Nanti aku susu balik nih. Lali yuk ya. Saya latihan. Oh, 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 iya ya. Ya. Iya. Oh, mangan aku kuwi. Nggih pun, Kim. Terus lakon. Matur rawuh nggih, Bu. Dranana iso lek pas nganggur. Nggih, lah aku, Gur Akbar. Dek, Salim, Dek. Salim lah nomere. Duwe, endi? Sapa? Kecongo ten. Oh, penak ngono. 0813. Engko lek enggak nih. Diwawancarai. Engko lek pomo iki urung entuk ya sing potong kok entuk, ya toh. Potong urung entuk engko mbok meneh wong tukang matek manten, ya toh. Penting usaha. Lah ya usaha. Wis yo. Nggih, nggih. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Raja Lawa. Halo guys. Gimana? Good mood. Ya, aku mau sih. Ya. Ini kenangan. Pergi matur suwun ya. Ya. Ada dan dinai. Ya, ya, ya. Wah, nggih. Ibu kula. Bilang terima kasih. Pun nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Raja Lawa. Wek, wekar.